Para sedherek ingkang kinasih, mugi sih rahmat lan tentrem rahayu saking Gusti Yesus tansah kasarira wonten ing kita sedaya. Amin. Kepareng kula Pendeta Hesti Murwasari saking GKJ Rewulu nyarengi para sedherek sedaya wonten ing renungan Sabda Winedhar dinten Minggu 28 Desember 2020 kanthi irah-irahan panuntune Gusti iku sampurna. Atetales saking pangandikanipun Gusti Matius 2 ayat 11 ingkang mekaten suraosipun. Yusuf tangi lan ing bengi iku uga sang putra dalah kang ibu diajak ngungsi menyang ing tanah Mesir. Ing satunggaling dinten Rama Semar paring pitutur dhateng Gareng babagan sikap lan tindak tanduk ingkang prayogi nalika nembe mertamu ing griyanipun tiyang sanes. Kanthi pangajap supados Gareng menika saged katampi sae dening ingkang kagungan dalem. Ananging Gareng boten saged nampi ngendikanipun Bapa Semar kala wau. Lelampahan menika nggambaraken bilih angkah utawi ancas ingkang sae dereng mesti tinampi kanthi sae. Rawuhipun Gusti Yesus dhateng jagat menika temtunipun kagungan ancas ingkang sae supados manungsa wilujeng lan ngalami tentrem rahayu. Ananging boten sedaya manungsa nampi kanthi sae. Waosan kita nedahaken bilih Sang Prabu Herodes boten saged nampi rawuhipun Gusti Yesus. Kepara malah lajeng damel rekadaya supados bayi suci menika kasirnakaken sarana paring dawuh kangge mejahi bayi ingkang umur 2 taun mangandhap. Pramila lumantar malaikatipun Gusti Yusuf kadhawuhan kesah dhateng tanah Mesir supados sang bayi Yesus boten dipun pejahi dening Sang Prabu Herodes. Yusuf lan Maryam lajeng dhateng tanah Mesir kanthi mbeta sang bayi suci kala wau. Tumraping Yusuf, lelampahan menika minangka wujud panuntunipun Gusti ingkang saklangkung ageng. Yusuf rumaos bilih Gusti Allah boten badhe nilaraken Yusuf saklebeting ngadepi perkawising gesang. Manungsa ing jagat menika ugi boten saged uwal saking penandang. Ing wekdal ingkang kados mekaten menika Gusti Allah tansah nganti lan ngrimati umat ingkang setya tuhu dhateng panjenenganipun. Sinau saking lelampahanipun Yusuf, kita kaberek tansah mitadosi bilih Gusti Allah tansah nuntun gesang kita sedaya. Sumangga kita tansah pitados dhateng panuntunipun Gusti ingkang sampurna. Amin. Menika renungan Sabda Winedhar dinten menika. Gusti berkahi.